sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti kaya ngono ta blusuk nang kalen biyen dek cilik kok sing ngomong sapa mbok mikir sampean niku cilik tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa rarake ati lho piye kae nesu kok nangis kok ngeleh oh terus semangat le oke semangat rumangsane padake aku lak takon terus sampean tak kandhani nggih sampean aja ngawur sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean nek sampean gelem menggalih kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna kuwi lha iki Bagong tenanan iki damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar lah menika ora mboten mangling penembahan Durna ing Sokalima penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk penembahan kandhep lekuduk suwaru gembol Semorante hawala ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan kalian sinten mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni iya Semar aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar syukur Rekyana Patih bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih iya Semar ndak tampa pangestuku Tampanana Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban anak Prabu Ngamarta menika inggih Bapa Penemban inggih nggih kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapa ing Sokalima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel sampun sawetawis Bapa Penemban inggih syukur nggih syukur dipun sekecaken anggenipun lenggah Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah inggih sampun boten kirang prayogi Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku aku ngaturake basaku katura Werkudara anakku wong gagah tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger yo ndak gegem dadiake jimat Bapa Penemban bekti kula kunjuk Janaka ya nang kene inggih syukur Janaka kula ngaturaken bekti Bapa Penemban tak tampa pangestune bapakmu Sokalima Tampanana ya Janaka kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk kula tampi nggih dawah sami-sami nala gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna waduh ngimpi apa kowe Mir ngimpi apa kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung ya Tru Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa durung nganti rampung lipada rembugan iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna lho apa ora gleleng aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel bekti kula Penemban nala gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya nala gareng kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk iya nala gareng tak tampa pangestuku Tampanana bekti kula katur Penemban Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan kula pundi nggo jimat Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana Gong ngaturke bekti ora karo sapa Begawan Durna rawuh ngono lho kok ora kanthi kanyono-nyono kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna Ndeng Durna ya Bagong pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe sinten ingkang nderekaken Adipatih Harya Sengkuni wah
Rekyana Patih sengkune bekti kula konjo Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesakaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Panembahan Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Girilusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Meremban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya mbok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Oh, sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara Kungestina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek wis didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak naik plakat gede banget. Semar arep mbangun jiwa, membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang anjir arep nampani aku. Oh, tok nggo apa? Tanggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh, Semar kowe wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam wonten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang. Mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku suwanu ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku suwanu ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata. Ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mau pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sakarep kula kok.
sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten ning nuwun sewu kula niku ora arep kojah kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon kula niki wong sekeng kula wong ora duwe kula wong melarat ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten kekuatan kula niku sepinten nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Ngakarya jagat mboten ajeng sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer Karang Kadempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta mula sing kula penke nggih negara Ngamarta dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyanapati Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa cobi Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana 7 turunan boten entek dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa terus sing ajeng dibangun apa kula tak takon nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya nguyai segara teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna lah mung perkara kojah pewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa kula tak takon sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula merga Kurawa niku murid sampeyan Kurawa niku siswa sampeyan anane siswa kok ora apik murite kok ora becik ya niku sing ditutuh ya gurune piye le mulang muruk karo murite ngoten ampun kok kula sing dandani sing gawe dudu kula kok sing dandani kula niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula sing dandani kula mengke usuke kurang gedhe renge kecupeten mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik ngoten nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan mula nuwun sewu niat kula mengajeng dandan-dandan negara Ngamarta sakliyane niku dudu tanggung jawab kula Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat ora kaya Gusti ora kaya dewa kula niku senes dewa kula mung titah swantah ngoten mula nek Begawan Donorawuh mriki ajeng boyong Semar nuwun sewu kula mboten saged kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina wong ilmu kula niku mung ilmu celimen ngelmu kula niku mung ilmu cethek ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan dudu kawruh kabrahmanan luwih-luwih dudu kawruh kadewatan mila Den ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durnarawuh wonten ing papan mriki badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso kula ora tekan ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula sampeyan mangkondur kemawon sampeyan mang bali kemawon mang matur kalih Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula tak ngarampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin Ndara Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone lole semana nante dawela lah kok dadi tekan semono nggonmu Guneman Semar yen ngono cetha kowe
kowe yen to ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban siladan. Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing atase aku apik-apik sawanana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna. Nyerekake atining Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon napa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidra. Ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangku gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mengki ndak. Kula ora masa ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalahke karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan taunana Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong teng negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal naruta paripeksa. Lah nak tenan to. Griwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus regane atiku. Truk, nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane nesu ora, Gong. Edian Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ning Ngastina iki bandane mengalir.
nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar, mula bapak Semar digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngopo sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karangkadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu yang waras le. Aku arep muni jengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sak Karangkadempel tak katutke. Maksude katut karo kawula Karangkadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karangkadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Lah iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karangkadempel arep diobong karo Begawan Duna. Cangkeme sapa kowe? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karangkadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karangkadempel niku padha karo sampean milani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Truk. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karangkadempel. Ngono.
Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Mepalange aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi dayan. Wah, panes-panes jajaran sultane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal tak tinggal loncat. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Kok ora ngawur kowe iki. Dora kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Tak saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah Gong asli iki wis. Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyon ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget ya. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu asondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading.
Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe klorak-klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk keneng kalen biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis Gong? Ngelek. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane wadake. Hah? Aku lak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggalih kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokokan sambel e, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin njlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning mergo sampeyan percaya ora ketekaning pati malah entuk nugraha. 1 Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka 2, sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahaning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor gejek. Oh, tante. Ngawur. Ha, mulia saiki. Mulia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna ki ora duwe ngelmu. Kapinteran, Durna ki ora duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna ki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa.
sampeyan le mulang perang Durna kula lagi percaya nek Tirta Pawitra maning suci kok saka Begawan Durna itu bohong besar. Ewadene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Ha wis kok, wis. Oh, muni ana iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane ae ora tak totok gundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampeyan aja banget-banget golek sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampeyan iki mungsuh bapakmu dhewe, mungsuh Begawan Durna. Monggo sampeyan nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Kok adol Bagong. Ora kon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol tahun iki ya ora apa-apa. Ya wis ben pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mangan utuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti sarta omongke apa. Oh jenenge Alah apa? Jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, non. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. Ha iki piye mbok ngene iki? Bagong. Aku suwunke pangapura. Bagong. Ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak Bagong. Wis aku kerep Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepeksa ning ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolo isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ing satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluka ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalak. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya remen. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok.
Ndara Werkudara iki le nimbali tenanan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur anggere wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur dumeng kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arta salahke sapa-sapa arta salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa wae ora. Wah ora krasa. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina. Anggere rados wis didodok lawange. Jeng-jeng Bagong. Terke nang kono, wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampean kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus, yo matur nuwun. Terus mangke nggih to? Setan wong tuwa kok ngedhuk lemahe. Bareng wis jeglong terus menggo. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhire lek ngedhoki padase atos banget e. Juluk-juluk bareng jero iki terus dhek mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Ngoten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman ta, Tru? Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok anggere ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak tenguk-tenguk ning nggon kalen garing kuwi. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul kejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den? Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng
utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung Caturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werku Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman Karang Kadempel reksanen nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh. Purna gatining Palangkilan. Sanodasa kundur ngedatun jeluk saking dampar kundur kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Puromban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngapil upatraning Prabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane